Dan dino iki panase ra umum iki. Sate ayam. Hmm. Mangan. Yuk, mangan. Hah? Isune buka neh. Sate ayam. Sate ayam wis praktis. Goreng telur, tukune sate, wis lah. Nah, kayak iki. Yuru-yuru dan sambalnya ini. Ini ada telurnya juga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muncul bareng Pak Su. Pak Su pengen makan gitu loh. Oh, apa sate. Tuh, tuh tisu gitu. Rewel meniki kok. Ngger mangan yo jeporo ya. Kayak piring mendhi le. Mangannya sama ya Karya. Sambel kowe kok cirine molas. Apa lalapannya ya Ren. Luar benar apa sih? Dan dino iki panase ra umum iki. Kok nunggu kipas iki kering sampai mana. Emosi piye? Wong kipas yo ra kenek kok malah ra emosi lho. Piye? 200 bukane seger kok malah pawan so. Kipas ra mekan. 200 ya panas. Itu kan nenek larutan toh. Kamu ngambil larutan apa? Ngono, delok lelambengku lho do anu kabeh. Anu kae panas terus. Apa? Kayak sambel jejak gak pedas. Aku pedasan. Berarti ya napa mbok telepon nggih besok. Lur, saya nak mangan sampai merem-merem dikarenakan apa lambene perih. Lagi panas dalam. Kayak kan ya enek jeruk, kuwet ceri jeruk malah. Jeruk sak monake. Hmm, deket ceri jeruk. Nang gawe es aja terlalu akeh banyune, akeh jeruke. Ben yo ketut-ketut piye ngono. Yo jeruk sak monake. Enak. Yo, lah nek ra piye lho wong mangan mbek sambel kok mbok kon kayak uyah. Ora kayak uyah juru-juru yo ngene kok ya lur ya. Juru-juru yo gak maleh rupane. Masih sama.
Metu ora gak usah. Oh iya ta. Mau apa sih? Kok roh ae. Kemis wage dadi jemah paing. Kliwon didinane le ya. Sing dandan dekane kae jemah apa kae? Jemah kliwon. Iki ki ora tau jemah kliwon saiki iki. Iki kliwon. Bar wage kliwon. Ayo tebak lur. Saiki jemah apa? Iki kemis. Lah sesuk wis malam jemah apa? Sesuk jemah apa? Yo ndak ro bar kliwon apa. Jarene kemis wage dek mang. Besok kliwon. Dandan iki jemah kliwon kok iso. Walah digandeni kok iso rengeyel. Jenenge bar kliwon ya nek saiki ya ora paing ya anu piro paing. Ora anu saiki wage le. Wage paing. Yo saiki jemah paing. Jemah legi. Bar wage iki kliwon. Tapi karek iki mau wage apa ora? Iki lho jene piye lho nek kliwon nek saiki wage ndek sesuk ya kliwon lah wong jemah. Masalahe ndek mah aku ora kok ngeterno sapi akeh. Wong kliwon ndek nane wis jemah kliwon. Saiki jemah kliwon. Wah, 1 bulan iku ada 1 kliwon. Iki kok Nangge. Kamu dua itu. apa? Hmm? Hmm? Ular. Orang kok berarti kok kene brambang. Oh, ini brambang dulu brambang. Mangan bantah-bantahan iki. Tebak-tebakan mbah dinopo. Oke, terima kasih semuanya. Iki mau ceritane ngono bantah-bantahan ya lur ya. Bantah-bantahan perkara apa dino. Oke, terima kasih yang udah mampir dan yang belum mampir monggo dan terima kasih atas supportnya, dukungannya doa channelnya Pinjal ya official matur suwun nggih. Kangge panjenengan sedaya mawon diparingi sehat panjang umur, berkah barokah di bulan suci. Wis matur nuwun banget. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Asik. Yang siji siji sijine enak ini lore dari nyok lha itu dingenekno ngono kok guna tak dhuwurno ngene kok nak goreng dadi tuwipis kok martabak ngono kok anune apa dhuwure kuwi kayak sambel jejak gak pedas aku pedasan berarti ya napa mbok telepon nggih besok lur nak mangan sampai merem-merem dikarenakan apa lambene perih
lagi panas dalam. Kayak kaya enek jeruk, kuwet ceri jeruk malah. Jeruk sakmono akeh. Jadi es yo. Deket ceri jeruk. Nang gawe es aja terlalu akeh banyune, akeh jeruke. Balik Ben nane. yo ketut-ketut piye ngono. Yo jeruk sakmono akeh. Enak. Yo, lah nek ra piye wong mangan mbek sambel kok mbok kon kek uyah. Ora kek uyah juru-juru ngene kok ya lor ya lho. Juru-juru yo gak maleh rupane. Masih sama. Metu ora gak sah. Oh iya ta. Mau apa sih? Awat. Roh ae. Wah, kemis wage dadi jemah paing. Wong didinane le ya. Yo iki kliwon. Sing dandang-dandane kayak jemah apa kae? Jemah kliwon. Iki ki ora tau jemah kliwon Iya saiki. lah, iki kliwon. Bar wage kliwon. Ayo tebak lur. Saiki jemah apa? Iki kemis. Lah sesuk wis malam jemah apa? Sesuk jemah apa? Yo ndak ro bar kliwon apa. Ciri ini kemis wage dek bang. Heeh.